nesu tenan. Lah nyapa salahku apa? Wis kene, kritik aja leh rene. Kritik aja leh rene, iku iso gelut tenan sama ngono kok. Kritik wis kadung arep rene. Heh? Kadung arep rene. Pengingen kon balik. Pengingen kon balik. Pengingen aja leh rene. Ya leh rene. Mati kok. Kowe kutuk kadung ngamuk iki. Wah, kowe iki yo ngono dikon kritik kene surat kok yo gelem. Wes, aja leh rene kritik. Ora, sampean kok parah. Ora enek nang omah wisan. Heh? Ora enek. Duh, kok ora enek piye to? Jajal golek. Tuh kae lho, wis Klothok. iki Mas Brino. Cok luduk. Kula kowe mau tak penging. Anu dik, bali adik. Dik bali adik. Wih, lho mare. Anu dik. Iso ora iso. Dino iki aku wis digawe wirang. Kok nganti kluthuk gak metu ning kene. Wingi kok Cek mboten madeg-madeg. Kowe ditabrak karo Dahlia piye rasane? Mak jelek dapsun. kowe iki ning mburi ae mak. Aku iki wong emosi. Ayo sis, tut aku sis. Sis, tut aku sis. Mat, Nggih, Amit kula sampir nih. nek Iki. body kate kluthuk sik kalah gedhi karo kowe, Mat. Nggih, tapi insyaallah menang kula, Mas. Aku kok diwirang-wirange gejo kluthuk. Waduh, jeblok. Gowonen sik. Wah, nggih. Wani sis. Wantun. Musuhku Daniel iki wani kowe. Wah, kula mboten wonten mundure, Bos. Kok kowe kendel-kendelmu he? Sik. Lho kok sene iwak ceblok iki. Oh, sik nemu, Iki Mas. dina kowe sing gawe wirang aku. Kowe sing gawe nesuku, he? Genesu. Ning awakmu wis wani nantang aku ki wong tuwa luwih tuwa saka kowe. Kudune nek wis rembukan tuwa kebo sapi digugu keluane menungso omongane. Ya gene kowe ngongkon jolali njur ngandani nek anakku mbok kon muruke. Karemu piye? Lho, pancen tak urung nih. Pamrih